Inggih. Namung semantena Kakang Badranaya sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lair batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candradimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Samareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani risanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar menapa sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan pringabot. Manikmaya. Iki ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabarang katula wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing kok kandhakake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pringapus. Kakang Semar sejatosipun kalodhangan ing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sareng saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Pertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala supados sak mangke dipun daras sarengan kaliyan ingkang ngrayipun Manikmaya miwah putra panjenengan Ulagaring Rapadene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Diwandara lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Blegegekugek sadulita mel. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku rasa pejagong karo adikku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa aku mengkari manut Bathara Guru Surawati wis digestaken dawuh kula. Kakang Badranaya piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batos. Gareng malah kabejang sing pinampa awake dhewe iki lho diajak tembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh kanugrahan yatra wah ya mimpel Pertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala ning wis ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah ya entuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya kocak kacarita Tanggrahita Kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara satemah dhateng Grahita lamun Pertangga Jiwa Jambudipun Nirmala wis cinampur wisa racun ingkang niwasi
dudu dendahar dening kula Semar Badralaya Ilanawa Gareng Tring kula Petruk Pak Kapidara ana kang ketiga datane Purwadasina Anjala Kepatiwang pikuwun Kanika Putra sing langit kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe gandrung sabarang katulur moyak mayit saking jas balewo kenceng maruda yang mak peng bolong kali cedhe sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ing kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya wah pripun ingkang sawetene neraka sida pangadal menika sampun bombong marem bingah. Rene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dara. Jambu dipunirmala prampertangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagareng Rama Dewi Petruk. Ingkang samangke boten emut Purwadasina Surawati wonten dawuh. Bathara Indra wonten timbalan. Ana kawan katelune bandanan papan ning pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingin bakal nyemplungake Kakang Semar Gareng Petruk ning kawah Candra Dimuka Surawati. Pundi tadi lah kok mekaten makaten pun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Semar menika kadang paduka kadang merda menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang waosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuasane niku Gusti Ngakarya Loka panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titane kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten alit mekatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathok. Kakang Rodo. Menawi Kakang Rodo mboten sarujuk, mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggih. Sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rodo. Kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap. Kula mboten badhe melu-melu, mboten badhe garap. Nek wonten menapa-menapa, kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Kula ingkang badhe nanggil Kakang Rata kula semanggaken mboten manggaken kula nuwun pukulun Kakang Rada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titaing minggah wonten ing kayangan kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula lho kok ngaten nggih njenengan ora iso dikandhani ora iso dielekke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Rada monggo dipun presani dipun presani kemawon
Kakang Rada kuwi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang. Wis sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora mrayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Oh menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kula semanggaken, kula semanggaken. Kula ingin badhe metuk titah menika. Monggo, Di. Migunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lur ginsang ing risang mawe gandrung Janaka Arjuna kena apa kita satriya kok sangu watu namit pasang kaliman tabi tinebina ngiloduni melentang tunggu kuweng ngayapun Janaka ngabiyanto suwaduka wangadi bukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka saking Sregin wah kok diarurawe kok nek tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono Janaka model ngendi Badararja sak prapta kita miring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun wis ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ngawuningan ulang kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rada menika pripun? Kula semanggaken ampun katuran kali kula. Janaka kok Janaka kok debt collector iki ora ngendi. Sasi wingi ora bayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ing dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun iya Janaka kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk kok Kakang kabeh iki piye iki menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdarunadas menika kula Kakang Semar Nana Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya menapa inggih kalersan mekaten Pukulun Kakang Rada menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan monggo dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora usah dadi tutup-tutup nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alemipun mun maknun. Janaka kok ngrungokke arem barang ki ben. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita mekaten Pukulun sinten Kang mboten kula mboten yen to Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan sami wonten pundi Pukulun kula sangat kangen kalian Kakang Semar Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun.
Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Gareng lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Bekulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Bekulun, menapa dipun boten dipun talisih ing langkung Permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Bekulun? Menawi Kakang Semar pencar kula mboten trima Bekulun. Menawi Kakang Semar nomor bilayu kula mboten narimaken Bekulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ora kok kaya tuk. Edan. Berarti Bekulun ora kaya Janaka kok berarti barang. Bekulun badhe mejahi Kakang Semar, Gareng kali Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Bekulun. Nesu kok ndadak laporan. Jangan nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis manah buku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dilamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungake nang kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar, Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk ning kayangan. Arjuna, Arjuna. Apa? Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Kencang marudaya pak pong ndubala kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng. Ha nggih gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang anu Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cestri Sula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cestri Sula. Lakon sirna margalayu kula aturi namaken Pukulun kula boten badhe ajeng kaliyan Cestri Amin Trisula. Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Cestri Sula ora temamo klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Wulan Bathara Narada. Narada. Ya. Kok kaya jog-jog dengkulmu lacak. Diweh padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permati. Permati.
Wilikit. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake nek delok suarane iki lho. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Bukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Bukulun. Sing didep ning Madukara pira? Yayi Sendrobo. Sembadra Si Kandi. Sri Kandi Bukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindru. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Bukulun sanes kula pun Janaka. Ora usah datang kamu sih, Bagong ora kowe? Bukulun Bagong to. Bukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong ta kowe? Heeh. Gua ajol sisan kowe. Kene iki le ngampet omong ngerkoso. Trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Bukulun. Mergi kula dipun dadosi Siwatami Tagak-tagak. Lah edan wis ben ngono ku nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Bukulun Piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Bukulun Dipoto ning pinggire kawah. Waduh, Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalika ora gajek kendang. Bang mangarono kadinetrane nganggo rapo sataning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca. Kakang Semar, aku ingkang prapta Kakang, aku teka bareng karo prapta Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula. Ibu sepodo-podo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena apa-apa aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Ya kiai kok kaya udu ya Rek. Iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nala garang petereo. Den apa
Ndara apa? Oh, genah udu. Ndara kok ngene kok nganti ngik-ngik. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka ki? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapanana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bendara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Cahedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa nek mbok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki mung Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ra. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun, Kang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men. Apa ya? Arsa madangi jagat tumungu paneng sapucak ing bukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Sandya kala kandhong jagumulung mangung siring sata kula gambahongke ora iya Arjuna ngunen paring adhawu netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar mula tumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung ora ana apa-apa kewan siji wae ingkang kemliwer iki ana ngapa Werkudara wah aku dhewe ora ngerti kula piyambak boten mangertos lho sapa kae Yata laruta saking godha sang kala yen namo dosa sang Sri pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Lontapa menawa napa pukulun dene sumengka tindakipun pukulun sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging sang Hyang Jagat Girinata nggone mapan ana ing kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Arjuna ora pantes sira darbe
ya kuwi kanugrahan lananging jagat lan curing bawna lamun kita Janaka wis mentala ngirang-irang sarta gawe wiranging para dewa ulun paring dawuh mekaten keparingipun kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Doro. Iya. Ngendikane Iwang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulan dhisik. Yo. Tanpa pamit Iwang Pikulun Jatimurti paring dawuh bilih ngrayi sampun damel wirangipun Iwang Pikulun Bathara Guru cetha Kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengahipun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga nggo pitung aja waton sak kepenahe dhewe kok ora bu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang aku melu. Ngendikanipun Iwang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Rabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek to kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Bareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ruwadine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to? Iki Janaka kok ora ngerti karo aku piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk.
Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose wis to, wis. Arjuna sabar, iki aku sing ngurus. Nggih, kok ora Usah, kowe ora nesu. mboten. Yai KIP. Kepiye Kakang KIP? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke, aku wis ngerti kowe sapa. Sapa wae kaya. Lho, tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe ora Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong. Sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Kudu ngawur wae. Oh ngaku wae. Petro dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecure ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ra iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbaya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngalepaken kula diagong mangaksama Bu Kulun. Ya tiba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa, mbak aku dadi wong ampuk. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu. Ora iki. Aku ndoro-ndoro kudu muni asih. Yang murah asih to. Asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer brek ora. Ngomong sengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus metingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyanyayo nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora serangan iki rasane. Ayo medhen. Edan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicak-klicik. Besok sekolah ora wae. Yang arep ora mlebu meneh, alasan mumet. Bagong pancen edan ra. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten paring adhawuh.
Manik Maya kae timbalana mrene. Oh nggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adipurula. Wonten dawuh kulun sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang ngomong kelawan Bagong duk nalika Bagong munggahon ing kayiwangan mapan ing repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong mula Bagong ora temomo ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Sula sabab saka panguwasa ulun guru wonten timbalan kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat. Merga saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teko atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi ya dreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake yen pancen kita isih howel saiki ngene ulun ingkang dadi wakiling Bagong ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora mbok wenehake apa ora ora wangsulan. Nanti kon Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Oh cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarep kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Kulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten nggih. Menake ora? Iya Bagong. Ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Bu Kulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru ulun ingkang bakal duka lan Bathara Guru kapokmu kapan mangsane ora dicoba iya Bagong mengko dhisik saiki iya Kulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki Kers inggih Kulun monggo. Lho maju kok lancar. Iki dudu ancor nanging Dewandaru lan Jayandaru. Bagong dalem Bu Kulun. Tampani Bagong nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak miring Sambikala wiwit Purwa Madya lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulun. Ulun kundur makayangan. Nggih, ndherekaken sugeng tindak Bu Kulun. Iya Bagong. Bathara Guru kundur makayangan kita tetep dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adipurula. Duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digus menang-menang. Panguwasa kinarya gada. Enten-entene menjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak.
Ah coba to. Kayu diondare karo diondare kok digothek klotheken tok tek. Nek ora Bagong ora. Nggih Kakang Rodo. Mulane kok sampeyan ngarep mindake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Rodo kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejekaken wonten ing Kahyangan Suralaya di maneh para guru. Apa ya? Wah, kulo dampyak. Oh, golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis saya. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Syarat seranane aja nganti kendhat ngene tansah nyuwun ya Bagong. Nggih Pak, muga-muga rancak niring sambikala wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan saka saning dat kang murwengdat. nggih sesuk nek wis paripurna dadi sarana papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestakake dawuh. Durga mendhak kala sirna iki dadi uduming gaweane Bagong tok ning dadi gaweaning para Panakawan nggone bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning Gati. Wis bubar to Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk liya dina. Aduh nang kotak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning Gati Sura Sudrajaya ingkang ratsuh brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening kersanipun para lenggah dene ya dereng kula namung budidaya benjang sageta sangkung sae ingkang sampun lampah.